Ngatasé anak Gatotkaca seneng karo bapak niki lumrah lah kok kowe malah putu Ratu Mandura kondang bantenge tanah Jawa senengane kok Wira Sableng kok ora tiru ro bapakmu Wisata kermenanipun piyambak-piyambak kok ya oh ya syukur ora apa-apa bakune trajange wong tuamu kudu tok tulak ngestaken dawuh Yai Prabu Setyaki, kula wonten dawuh Koko Prabu. Ya, ingkang rinumpaka ana ing pasewakan Praja Ngastina, ora ana liya nggonipun Kakang nyuwun katerangan apa to bener yen to putuku Parikesit bakal winisuda minangka dadi Narendra Ngastina. Tinemune bener. Ning ana kuciwane. Dina iki putuku Parikesit mintar saka kasatriyan kang tanpa pepoyan. Krenteking atiku Yai, jeneng ingsun bakal melu ngupadi marang putuku Parikesit babar pisan ngupadi marang kadangku Yai Prabu Indrawati. Inggih, kula namung nderek ndedonga mugi pikantuk damel sehingga pinanggih wayah padukipun Parikesit saha Prabu Indrawati. Kang mangkono, ayo sira kabeh tak lilani nguntapke tindakipun Eyang nganti prapting tapel wates Praja Ngastina. Lho nggih dhateng sedaya staken dawuh Eyang. Putuku Wisandanu wonten dawuh. Mara metu njaba. Perintahna Wadyabala milang-miling kenen padha njaga katentremaning Praja Ngastina. Nadyan wis rampung perang gedhe Bratayuda, ning mbok menawa jroning bakal wisudana ratu iki ana payo-payo kang bisa nggagalake wisudan. Kudu prayitna ngati-ati. Nggih, dhateng senika ngestaken dawuh. Metu njaba. Enjing bidha gumura saking Astina Nagri. Kung ingkang Balakuswa Prabusananira. Lir Surya Wedalira. Saka ing jalani diarsa madangi jagat. Duk mungup-mungup aning sabocah ing ukir merbabak bang sumirat